Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, materi laporan observasi, rek. Sajane gampang kok ya. Laporan observasi iku. Biasane bentuk laporan iku nganggo bentuk teks deskripsi. Jadi teks deskripsi sama kelas 7 kan pernah diajari. Oke Pak Maruf bantu ngiling-ngiling mana ya. Nah, tes deskripsi itu biasanya terdiri dari 3 struktur. Struktur pertama, definisi umum. Yang kedua, deskripsi bagian. Yang nomor 3, deskripsi manfaat. Oke, saiki penjelasannya. Ini link mana? Pak Maruf nggih contoh ning gone wacan sadurunge judulnya cecak. Iku ana maksudnya. Nah, yang pertama iki, paragraf pertama, definisi umum. Definisi umum iki identifikasi, yaitu barang utawa bagian sing nerangi titikan, ciri-ciri barang tondolan saben ngarangane. Intine ngene. Definisi umum iku bahas tentang definisi secara umum. Cecak iku apa? Bentuknya kayak apa? Panganane apa? Pokoknya menjelaskan yang menjurus ning gone arah definisine subjek utama. Nah, terus nek kene misalkan contoh liyane apa? Misalkan manungsa iku makhluk sing paling sempurna sing duweni akal ciptaane Gusti Allah. Nah, iku kan definisi. Nah, nek sampean misalnya takon gawe contoh apa misalkan mantan iku apa? Mantan apa? Bingung aku. Ayo kon definisi mantan apa? Mantan iku sesuatu yang enggak mungkin bisa diingat lagi, Pak. Aduh, lebay. Oke, lanjut ning gone deskripsi bagian. Deskripsi bagian iku perangan. Sing monto iku membagi sesuai dengan jenisnya. Iki ana cecak tembok, cecak kayu, cecak gula, cecak watu, cecak rawa, enggak ono ya cecak rawa. Nah, wis ketara kan iki kaperang dadi 4. Nah, dibagi menjadi 4. Nah, iku wis jelas iku wis. Jadi nek deskripsi bagian iku membagi berdasarkan apa ngono. Misalnya subjek mau cecak ning kene jenis cecak. Misalnya manungsa dibagi ono apa berdasarkan hobinya. Ono sing manungsa iku hobine main game, ono sing hobine bersepeda, renang. Mungkin dibagi secara pekerjaan, mungkin dibagi misalkan pekerjaan apa tukang beca, apa pegawai bank, pegawai kantoran, apa dibagi berdasarkan lagu kesenangan, kan macam-macam ya. Nah, itu jenis deskripsi bagian. Yang terakhir deskripsi manfaat. Nah, ini misalnya deskripsi manfaat, Pak Maruf menehi contoh ning ngene mitos tentang cecak. Mitos cecak itu apa nek kene? Artinya apa? Deskripsi manfaat itu biasanya opini rek. Isine opini, pendapat atau mungkin hal-hal yang berhubungan yang mungkin dikira bermanfaat untuk di nenggone penjelasan iki mau. Oke ya. Teka kono sapa sing bingung? Nah, contohnya iki, ono ke contoh kabeh. Oke ya. Nah, ana pertanyaan langsung engko ning gone iki takon apa-apa, jawab langsung kok ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.